papan kene. Iki sapa lho tulisan Bathuk Empok Brandal. Kowe sapa ndal? Aku tukang nyegati wong. Ayo. Brak begal. Aku begal. Iki begal apa popi? Mandek. Iki wis mandek. Leren. Iki wis leren. Sapa ta ini sapa? Sik ketoprak kok nganggo helm barang ki apa? Aku dewa saka kalangan Kayangan kalangan. kayangan kayangan Sarwono Bondo. Sapa kayangan salarem bondo nyonya. Sapa kowe? Ayo, sapa? Ayo, sapa? Sapa kowe? Saya stres aku. Kane piye sing do kemuan? Ayo, perene. Sopan sing kaya sumpel padasan. Sesuk jenengna ketoprak bento budaya. Ketoprak sing bener kok. Sapa kowe? Ayo ngomong. Sapa kowe ngomong? Aku Sariman Iko Sendor. Sapa sendur? Kowe Bathara Narodi. Bathara Naridi. Adine Bathara Narada. Kowe apa? begal. Jarene. Begal iki cah umum wong melarat. Ya, Ana begal kok gelangan kalungan sak mono gedene begal kentir yo. trae begal kakekane. Aku sing Dadi dewa. umum. Begal iso kanggo emas sakmene, lah sing dibegal blas kanggo apa-apa. Yo nek ngono ayo genti dibegal. Lho. Aja. Hei, Doraemon, lihat peta, lihat peta. Dan aku iso kaya Doraemon. Ora usah bingung. Apa? Wong loro iki aku gak pangkling ora pangkling. Lah iya, Suarane wis ketok. suarane ketok. Mandek. Wes, Rene, Ma. Ana apa? kowe dina iki tak begal sak duwemu. duweku helm. Aku ora ndek apa-apa. Hah, Yen dekne arep begal. kudune aja ngono. Lah piye? Lho ngopo kowe aja mlayu? Ketoprak ngentuk tenan. Saking wedine ra kuat ngempet nganti tak entutno. Ayo, piye sak duwemu? Sak duwemu. Nek ancen kowe ora gelem sak duwemu, nyawamu apa-apamu apa aku mbok ambung. Ayo. Rupane kaya Yupi. Oh, anak kakang. Kaya Yupi rupane. Kandhane aja kaya banci malah kaya banci sing gagah. Ayo, Kaya aku lho. Pak, kowe nek ngono wis dadi begal, ya ketoprak melaris kok kowe malah dadi begal. Ketoprak piye? Kowe dagelan wis duwe jeneng kok malah dadi begal. Nek kowe dadi begal wong loro, ketoprak iki ketuane kowe aku dagelan. Tak cekele aku ketoprak. Oke. Wis 3 tahun jelas ambruk nek. Ngene lho aku iki paham sampean wong loro. Apa? Ora usah do begal. Lah terus. Ayo do balik gawean lawas Gaweanku ngono. Aku ora pangling kowe ora pangling. Kowe iki mogol atik nganggo apa rambute Doraemon lah. Rambutnya jabat. Ayo. Contoh sana. Ana begal kalune kejene ngene begal kentir. Rambut temper mbok coblon mana kaya tarji bakul tebon. Lah kowe iki ngopo kok nganti do tumindak lumaku ing papan kene? Ceritane iki ngene. Ceritane yo. Sariman iki tundung lunga karo mertuane. Kelantos kan ngene. Malah bablas iku. Dadi dekne arep bunuh diri terus ketekan aku. Kamangka aku lagi latihan bal-balan. Dekne to arep bunuh diri tak penging urip aja digawe susah. Ngono. Aku mau dikei arjak nyambut gawe. Takjak balik gawean lawas. Ora beda kaya kowe-kowe. Ora usah do begal. Begal ki ngrugekno li. Ya. Lumpuk meneh kaya ndendek. Nah, Ning gone jenggol. Oh. di man? Jenggol. Kadowan. Ning gone iki lho Wayu Manggala. Kok jenggolo lah apa? Iya. Kadowan. Ngono. Ayo, dong lumpuk ning Wahyu Manggala
didageli wong papat. Terus. Iya kan? Ya setuju aku. Nah, dagelane Wayu Manggala dipecati kabeh. Cangkemem sing dipecati sapa? Sing dipecati Ya. Mogol Sendor Rokim Sariman dipecat. Digenti awake dhewe. Piye to iki piye to? Kok ditawake dhewe ndase piye? Lho, Gede cilik iki mung kepengin nyapa kuwi nyang kuyung karo si Sariman. Mergo Sariman iki lagi kesusahan. kesusahan perkara apa? Perkara apa? Ditundung minggat karo mersura tuwane. Ora tuaku ngamuk. Ngamuk. Ya. Ah, wong ora tuwa kok nganti ngamuk. Alam bah. Stres aku. Hei, rambutmu wis dijupuk kok ijen. Nek kowe diamuk karo tuan pateni ae. Aja, iku mung Aja. solusine. Ya wis, aku manut karo kowe. Ngene. Tenan iki. Tinimbangane Piye. urip betik. Nyapa alah ya Allah. Kowe engko nek kakan rek tak mrico ndasem kok. Karepe piye Mas Hariman? Ayo bareng-bareng golek gawean. Ah, gawean lawas do dibarengi neh. Ayo ning desaku. Ayo. Bareng